Halo rek, sik gak nyongko ono sambelan regone cuman 10.000 tapi panggone rewesi jewembar koyo ngene mewah dan sing gare kaget maneh ono playground arek cilik-cilik dadi enak rek nyaman. Sing gare aku tambah takjub nang kene parkire jembar dan gratis. Modelan panggone iku semewah iki tapi tenange nang kene iku sambelane regone cuman 10.000 iki lho daftar regone ben awakmu percaya kabeh. Nang kene yo gratis sayur asem sing seger setiap pembelian menu sambelan rek. Aku salut sih ono warung sambelan regone 10.000 tapi tempatnya senyaman iki ono area outdoor, area indoor sampai ono kolam ikane dadi tambah gemericik aire syadu. Dilengkapi musola karo pregon arek cilik rek. Pas dek kene aku tuku sambelan mix empal udang, mix empate sing ukuran lauke potongane ku ancen lemu-lemu dan paling penting maneh sambel nang kene ku jos sekali rek. Panggon iki bukake dari jam 11 siang sampai jam 10 malam rek. Cara mangane kurang lego lek ndek cobek tok langsung disuntek nang ndukur sego ngene diurap karo segone sing anget sambele enak jos pedes gare manganmu pasti nambah-nambah rek. Enake maneh sego sambel nang kene ku gratis karo sayur asem sing seger kaya ngene. Nah, selain menu sambelan nang kene juga punya varian chicken stick rek. Hargane cuma 29.000 wae. Potongan daging ayam ndek setike iku gede lumayan sih menurutku. Mari ngono dicampur karo bumbu saose. Ndek kene saose bisa pilih salah satu dari berbagai macam pilihane rek. Dagingnya juicy pol, enak chicken stick nang kene. Camilane ndek kene aku tuku mendoan tempe hargane cuma 10.000. Terus sing manis-manis nang kene ono waffle ice cuma 15.000. Dasaran sambelane murah, mari ngono aneka dessert nang kene 15.000 oleh sakmene akeh lho rek. Enak sih gawe manis-manis penutup iki. Ombeane ndek kene aku tuku chow sirup, butterscotch. Chow sirup iki enak, seger, manis oleh akeh cuma 13.000. Selain iku ndek kene aku pesen es mojito lasandia. Aneka perkopiane pilihane yo lengkap, mari ngono wedang uwe ganget-gangetan yo ono rek cuma 10.000 tok. Nah, dadi panggon iki jenenge Warung Sambel Jos rek. Sing lokasine ono di daerah Sukodono Sidoarjo. Tepatnya di Jalan Raya Klopo Sepuh nomor 23 Pasengan Klopo Sepuh Kecamatan Sukodono Sidoarjo ya rek. Sik cedek teko Surabaya kira-kira paling 20 menitan ae. Warung sambelan mewah tapi hargane murah. Wis gak usah kesuwen langsung gas kamrene rek.